Mbak, aku pengen kerja meneh, Mbak, tapi umurku wis tuwa ya, Mbak. Kira-kira piye, Mbak? Piye bolo? Oke ya bolo, sing ngono iki oke. Sing takon masalah pekerjaan. Sementara umur mereka itu sudah 50-an lah. Kayak ngono ki piye ngono lho. Aku sebenarnya ora nyalahno mereka sih karena sudah kulino bolo, wis kulino kerja ning luar negeri. Dadi kerja ning omah kuwi rasane kok gampang ngono lho. Wong biasanya kerja ning luar negeri gajine sakmene, saiki nang omah sakmene. Tapi nek kaya awake dhewe ngene iki ya wong urip iki digoleki apa? Nek wis tuwa, wis umur sakmono ki nek aku lho ya, wis mending nang omah wae. Ya memang waktu itu memang kerja di luar negeri seperti ini. Nek awake dhewe senom sih, ora apa-apa. Memang kerja di luar negeri itu ya apa kamu akan selamanya di luar negeri sampai tua? Kan enggak. Itu bolo. Terus kamu misal umur 80 masih hidup ya di Indonesia. Kamu berangan-angan pengen keluar negeri lah, enak ya. Enak ya di luar negeri kayak dulu masih muda. Tiap bulan dapat gaji segini 10 juta, sekarang di rumah nggak bisa apa-apa. Apa yang ngono tuh bolo? Tekan kapan? Tekan kapan awakmu pengen kerja di luar negeri, pengen balik meneh ning Hong Kong? Kok iso men? Wong ki ya ana batas umure barang. Ngene lho, misal awakmu sih kuat kerja, mbok ya wis ngono lho. Kita nggak pernah tahu bolo, awakmu sih kuat kerja nang Indonesia, misal balik ning luar negeri, misal bisa keterima ya. Bar ning luar negeri awakmu gak kuat. Misal awakmu dikasih ini enggak nganu ya, gak ndongakno ya, awakmu dikasih penyakit piye? Bar awakmu lemah ngono piye? Lah memang waktunya sudah sudah ke sana, maksudnya ki wis wektune umur-umur sakmono ki awake dhewe kan